Gini, saya paham. Memang ada beberapa konten yang lek Jawa tok, bersikukuh pada Jawa, kecampuran Islam di sesino. Ada beberapa itu. Tapi aku kok kesulitan ya. Soalnya gini, pembatasan era Islam masuk Jawa itu kapan sih? Karena orang jelas gak jelas Pak. Kalau banyak yang beranggapan bahwa tahun 1500 itu sebagai tonggak, 1500 ke belakang itu zaman Hindu-Buddha, pra-Islam, setelah 1500 itu zaman Islam, itu yuk keliru Pak. Keliru, salah total. Salah total. Itu akal-akali londo. Biyen itu londo bener wis mari menguasai keraton ya. Pada saat itu keraton Mentara, nggak ada Jogja Solo sih ya. Pas marine perang apa ya? Perang Diponegoro apa, dia menguasai keraton, akhirnya semua yang ada di dalam keraton itu dijokoki kabeh. Dan itu ada catatan yang menceritakan bercikar-cikar. Marulu keraton diobong. Lah londo ngomongi, wis kabeh wis kobong, entek ludes. Sak isi-isine. Padahal saat dulu dijokoki kabeh. Akhirnya dibangun maneh keraton niku mang. Ada salah satu kiai jenenge Kiai Tunggul Wulung. Omahe ndek Pati. Itu dia sastrawan pada saat itu tapi kere. Sastrawan tapi kere. Londo ngerti, akhirnya diceluk dikonang keraton, didadekno abdi dalem ndek keraton. Wis anak bojomu keluargamu tak ingoni, kon ana ndek keraton ae, tujuanmu, tugasmu apa? Nulis. Disuruhlah menulis kisah perjalanan sejarah wong Jawa Indonesia iki versi Belanda. Sing nulis Kiai Tunggul Wulung iku mang. Akhirnya dikei julukan Carik Kertoboso. Makanya saya julu tulis desa jenenge Carik, ngambil dari situ. Itu sekitar tahun 1800-an. Dirubah semua, sing termasuk si Haji Brawijaya Joyoboyo, Gelutampi Raden Patah Anake, Prabu Siliwangi dipateni ambek Gajah Mada, sampai saiki ora akur. Wong kene ambek wong Sunda. Iku wis gak karu-karuan, wis kenarok iku wis anake bajingan macam-macam. Itu adalah rekayasa Belanda semua. Dan aslinya nggak seperti itu. Dan setelah 1500 baru ada penyebaran Islam masuk ke sini. Sebelum itu, kalau berbau Islam dianggap itu gak bener. Itu mengaburkan sejarah semua. Padahal Islam masuk, itu zaman Rasulullah itu wis jarine wis ono. Ada utusan ke sini, zaman Khulafaur Rasyidin itu wis ada yang ke sini. Dan itu dikuatkan dengan catatan wong Cina. Catatan di Cina sana. Itu lengkap. Apalagi ketika Cheng Ho ke sini, itu sekitar 1300 sekian, 1400-an. Cheng Ho ini 7 kali dia dengan membawa juru tulis jenenge Mahuan, itu lengkap catatannya. Zamannya kerajaan Doho Kediri, itu Cheng Ho sudah masuk ke sini. Masuknya Cheng Ho ke sini itu bukan perluasan ekspansi penjajahan, tapi dia ingin menyebarkan agama Islam, soalnya Cheng Ho Islam. Akhirnya dengan damai, nggak ada peperangan. Sampai ke dalam, sampai nang Kediri, di situ diceritakan bahwa penduduk pesisir, ya, mulai toko Sumatera, zaman itu Sriwijaya, sampai Jakarta, sampai ujung Galuh, di Seko ujung Galuh, saya kita di Surabaya, Tuban, Lamongan, itu banyak penduduk Islam misal. Tapi Cina, kudu wong pribumi, kudu pedalaman. Ada sekelompok keluarga sudah memeluk Islam, tapi Cina. Tapi pedalaman, isi Hindu-Buddha, isi Kapitayan masih ada. Dan pernah jadi ini salah satu kunjungannya dia masuk ke pedalaman dan itu disinyalir kerajaan Doho Kediri. Ternyata kerajaan Doho Kediri itu sudah dipersenjatai dengan bedil.
Iku wis di tahun 1400, 1300 sekian, abad ke-15. Abad ke-14 yo. Iku wis gawe bedil di bae kene. Wis segitu canggihnya wong kene. Lah, akhirnya kene lek non sewu lek membatasi Jawa tidak terkontaminasi Islam itu kapan itu angel. Soalnya sebelum wali pun kita ajaran-ajaran Jawa wis akeh sing disusupi Islam dengan sembunyi-sembunyi tanpa anu. Sampeyan ngerti lek ono tuh nyun sewu ya Pak ya. Iki aku tahu goleki. Sampeyan ngerti Fahmi Basa to? Ngerti jenenge. Loh, Mas Ringo. Profesor Dr. Fahmi Basa. Borobudur. Iya, salah satu peneliti Borobudur. Dia kan ahli matematika, ya. Salah satu dosen matematika, terus kemudian ingin meneliti, akhirnya dia menemukan sesuatu sing koyo ngane-nganei. Nah, iki salah satu temuan di Borobudur. Iki relief Borobudur. Iki ana wong kaya ngene, terus marang ndek kene ana kembang. Ya kan? Terus iki ternyata iki dia nyincing roke iki. Iki sulit untuk mengartikan pada saat itu. Fahmi Basa baru bisa menerjemahkan ternyata ini adalah Ratu Balkis. Yang di Quran itu digambarkan dia masuk ke istana Nabi Sulaiman. Ketika itu Nabi Sulaiman istananya dikei isore kaca, dalam di isore ana iwak ambek banyu. Nah, pas kate liwat, wedile kecegur. Akhirnya dicincing ini. Terus marunu kenapa ini bunga? Bunga ini melambangkan, bunga ini kan masuk nang kene nang ini. Ini kan sesuatu yang apa ya? Enggak nyata, mempengaruhi dia. Berarti apa? Dek ngira lek iku mang, nah iki bunga iki melambangkan apa? Pikirane dek, anggapane dek iki mang banyu temenanan akhirnya wedi sampai melangkah. Ternyata ini Ratu Balkis. Lah kalau Borobudur yang dibangun Erlangga, dibangun apa? Sawangsa Sailendra sekitar abad 8. Wis nyeritakno Quran. Lho bayangno. Tahun 800 Pak iku wisan. Berarti kan peradaban Islam itu sudah masuk ke sini. Cerita ini dari Quran kok. Lah iki apa bisa dibantah? Ratu Sima itu menurunkan Wangsa, Sailendra ambek Sanjaya. Ya. Terus Maruno Ratu Sima itu sekitar tahun 600. Tahun 700-an anaknya lahir, terus Maruno tahun 800-an itu generasi putune Wangsa Sailendra dan Wangsa Jaya baru dia bangun Borobudur sampai Prambanan. Iku wis ana relief kayak gini. Lah iki berarti ada peradaban yang di luar udah masuk. Bahkan sebelum Islam dikenal. Lah saiki lek kon misahno kan yo angel. Apa meneh kene nun sewu wayang, kene lek bahas wayang. Wayang itu semuanya sudah hampir semua cerita wis digabungno ambek ajaran Islam, ambek Sunan Kalijaga. Wayang sing asli kene wayang beber. Wayang beber iki beber ini diceritakno peradegan. Beber diceritakno kan ngono. Kalau wis per karakter iku mang iku wis apa yasane Sunan Kalijaga, dan di dalamnya cerita alur ceritanya sama tapi banyak disisipi oleh ajaran-ajaran Islam, termasuk Pandhawa iku sapa. Ana sing ngomong takok Jamus Kalimasada iku. Wah iki iso dibahas nek kono. Jamus Kalimasada iku apa? Ya Pandhawa kan yo rukun Islam iku, Pak. Pandhawa 5 sijine jenenge Sena. Sijine apa? Yudhistira utawa Puntadewa. Yudhistira Puntadewa raja kang kasinungan getih putih Ragastina Subalinata ya Ajatasatru, ratu sing gak duwe mungsuh. Pusakane jenenge Jamus Kalimasada, ya 2 kalimat syahadat.
Wong rupane pusaka lek ndek wayang iku kudu pusaka keris, kitab. Kitab Jambu Sekali Maksada iku. Kitab. Terus marulu sing kedua Sena, Bima, Werkudara, ya. Bayu Siwi, Panduwatmaja, akeh jenenge. Iku dheke duwe gedhe dhuwur, ya, gak iso basa, gak iso sendekul, gak iso lungguh kecuali nang guru sejatine Dewa Ruci. Baru basa. Dadi wayang sak kotak kan wis dibasani ambek Sena kecuali Dewa Ruci. Lek nyembah ambek Mas ae diangkat ini sikile diambung ora kelem dingkluk. Diangkat ini sikile diambung. Ambek Yudhistira. Iku lambange salat. Kungkune jenenge Pancanaka Panca iku 5 nuku waktu 5 wektu, berarti salat. Wong salat kan ngono. Gelem gak gelem ya salat wis. Lah kono oleh mburi, teko kali ya ono mburi makmume. Gak oleh kono ngarep. Ya kaya Sena iku wis. Aturane tegas. Gak iso mbek ngadeg ambek lungguh, gak iso mbek lungguh mbek turu, gak iso mbek turu ya mbek ketip. Gak iso ketip ya disolati kan ngono. Nah iya. Marulu sing kedua panengahe Pandhawa iku mang panenggake Pandhawa. Iku berarti cagake Pandhawa iku mang Sena. Panenggak iku cagake Pandhawa, berarti cagake agama salat. Panengah iku Janaka, Arjuna, Permadi. Senengane poso, senengane tapa, gampang oleh wahyu. Wahyu tumurun iki sing akeh iku nang Arjuna. Mulai wae wahyu toh jali macam-macam. Senengane poso tapi bojone akeh. Paling gancang. Sama lek gelem poso kuat tirakat ya ngono. Kaya Arjuna. Rukun Islam ketiga iku poso. Marun nakula sadewa. Nakula nah iku aku, nah iku resik, kula iku aku, resik awak. Karo zakat. Karo zakat. Rukun Islam keempat. Sadewa iku asline saha dewa. Saha iku dipadakno dewa iku dewa. Dewa iku gedene jiwa. Lek kepengin dipadakno ambek dewa ya lunga kaji. Baru tataranmu dadi padha mbek dewa. Lek wis rukun Islam misal. Engko gurung crita liyane. Waduh ya akeh. Mangga lek kate bedakno cerita iku angel. Antara Islam dan Jawa itu. Tapi yang jelas dadi yo kaya Sunan Kalijaga, aku ki wong Jawa ning Islam. Ora diwalik. Iya, Jawa ini didhisikno tapi Islam. Asline akhirnya apa? Maknane iku aku wis linahir tumitahno tanah Jawa ning sing ngasuk agama Islam. Ya satu-satunya wali sing gelem blangkonan ambek nggawe surjan ya Sunan Kalijaga tok, liyane enggak.